Aswaul ma'asi utawi saele-eleke maksiat iku hadithun nafsi omong-omonge ati, omong-omonge awak. Wala alla ghaliban nasi lan sak menawa-menawa akeh-akeh menungso
ikula yakuduna orang milang-milang sapa nas dalika ing mengkono hadisun nafsi milang-milang damban ing dosa. Wa idza taqala nalikane iso ngedoi sapa al murid jaga sapa al murid al isra ing nengkleng ila hadithin nafsi maring omong-omonge nafsu awak. Wa kana lan ono sapa murid iku mulasiman netepi zikri maring zikir ya itakoda mongko bening apa al-qalbu ati bizikri lawan sebab zikir wasal al-qalbu sirrun mahfudun ila akhirih. Pun para bapak ibu sedaya jamaah musala muslim kawula hormati, niki bab niki utawa fase niki termasuk sing paling angel bab niki. Kalau ben kan kita pun kula aturaken bahwa sinau ilmu niki niku kan kangge kita ngelatih kita ngresiki saking sifat-sifat tercela terus ngiseni kali sifat-sifat terpuji sing elek-elek dikuat sing apik-apik dilebetaken nang ati dilatih. Dadi mboten masalah salate mboten, tapi ya apa ati kita nafsu kita pas wayahe salat. Lah niku sing dibahas niku. Nek bentuk salate syarat rukune kalau ben sampun kita pelajari mangke dipikakake. Tapi nek masalah napa niku pas wayahe salat niki tujuane ya apa? Niate piye? Pas wayahe salat kondisi ati niki kudu ya apa? Nek jarene wong kuliahan niku belajar psikologis. Nah, kita niku belajar psikologis kita macam masing-masing teng mriki. Tujuannya sakjane namung setunggal niku mendekatkan diri pinuju dumateng Allah. Kangken menuju ten Allah kanthi resik, boten nggawa dosa, boten nggawa kretek elek ten ati. Nah, carane berarti sing elek-elek ten ati niku dibuahi sifat-sifat takabur, terus bakhil nggih, sombong, gumedhe, hasud, iri, ngrasani. Sing elek-elek niku diguak sing ado-ado. Mangke diseni kali sifat sing apik-apik, qanaah, tawakal, sabar, syukur, napa niku tawadhu lan liyan-liyane kok. Nah, untuk wonten niku kala ben kan enten tahapane, enten sing tobat. Kawitane tobat riyin ngresiki dosa-dosa riyin. Dan itu harus dilakukan terus-menerus. Kalau ben terus nyambut gawene sing apik, mangane ya sing apik sampai sing sakniki niku kengken ngelatih nafsune, kongkon merangi nafsu. Nah, ten istilah mriki enten istilah nafsu, enten istilah syahwat, enten istilah hawa. Nah, niki beda-beda. Niki mboten terjemahan teng bahasa Indonesia kamus mboten. Nafsu niku awak. Nah, masing-masing wong duwe nafsu. Kula duwe nafsu, awak kula jenengan ki nafsu jenengan. Situ-situ niku nafsu. Bar nafsu ten jero nafsu niki awak kita piyambak niki enten namine syahwat, kepinginan. Setiap wong lah duwe kepinginan macam-macam. Dan niki normal, fitrah niki, mboten elek, mboten normal. Pengen mangan, umumnya kok ngoten, pengin ngombe, pengin duwe omah, pengin apa niku duwe bojo, macam-macam kepinginane niku. Nah, sing elek niki ati-ati hawa niki. Nah, hawa niki nyebuli kepinginane syahwat sing sampai melampaui batas, sampai gak ngerti batasan syariat. Nah, iki sing dadi elek niki. Sehingga menungso niku mangke sing diadepi kanggene supaya piyambake niku dadi wong apik niku musuhe ngadepi setan. Jelas nggih niku pun ditegaskan Allah lakum aduwwum mubin, wis dadi musuh abadi, dadi musuh sing paling jelas. Selain kita ngadepi setan, kita nggih ngadepi awak dhewe kita piyambak. Nah niki nek ngadepi setan kan kita nggak ada ijazahan saking Nabi, diwacano surat Al-Falaq An-Nas, diwacano ayat kursi. Nah, ini kan jogo saking setan.
Lah saniki masalahe jaga nang awak dhewe niki. Ten awak dhewe niki gak iso awak dhewe diwacana kulhu niki awak dhewe kita mboten saged. Lah niki ten jero niki kita sing kita lawan niki hawa syahwat. Ya apa carane dikendalikan, diatur, didisiplinkan supaya manut syariat aturane Allah. Tugas ini supaya ben dadi apik niki nafsune ditata. Cara ngono dilatih di sekolahno ngoten. Di sekolahno, di pondokno, nafsune dipinterno ben iso manut aturane Allah. Karena nek mboten polah teng mriki niku ora karo-karuan. Pengen mangan niku kan normal. Tapi mangan ngawur akhirnya. Sing penting mangan. Gak peduli halal, gak peduli haram. Gak peduli sangka duit halal, gak peduli haram. Gak peduli warak, gak peduli batasan. Nah niki ngawur, makanya kudu enek batasane. Lah niku sing ngatur syariat. Supaya iso manut tenggene syariat, kita latih. Ngelatih gak sedina rong dina, mboten seminggu rong minggu, bahkan saged seumur hidup. Niki mboten saged diilangi niki, nafsu syahwat mboten saged diilangi. Nek ngilangi nafsu syahwat padha karo mateni awak. Karena ini enten lebet kita. Sing saged niku dikendalikan. Ya napa ben manut kita. Ben manut syariat, mboten kita sing nuruti syahwat, nuruti hawa nafsu, tapi kita sing ngendalikan syahwat, ngendalikan hawa nafsu. Pengen mangan, oke. Luwe mangan, mangane dicukupi. Mangan apa? Ya saeneke. Mangan sing halal, gawe dhuwit sing halal. Ukurane ya cukupan, gak sampai kowa, reken gak sampai mendolimi wong liya. Nah niki lho, ngendhalekno niku sing angel. Nah, makanya para ulama niku mangke nek ten Quran niku mangke dipadosi masalah nafsu. Niku kathah ulama sing nafsu niku telu nyebuti niku. Enten nafsu amarah, enten nafsu lawamah, enten nafsu mutmain. Tapi tenggene kita Futuhul Ilahiyat niku dirinci malih. Telu niku dirinci malih. Dadi 7. Nah, dadi 7. Niku teng Qur'ane tenten hadise wonten. Mangke kula waosaken. Pertama, nafsu sing paling napa niku murni, sing paling suci, sing paling gak duwe beban syariat napa-napa, niku nafsune cah cilik ngeten iki. Nah, iki bah polah, bajeng palian, bah penekan, mboten masalah. Mbok kali Allah mboten dipintu, mergo nafsunya dik nafsu suci, nafsu zakiyah namine. Niki diaturaken Allah niki ten ngene surat Al-Kahfi niki sing jenengan waos nek ben malam Jumat utawa dinten Jumat niku lho. Niku kan ten surat Al-Kahfi wonten cerita Nabi Musa meguru ten ngene Khidir. Enten sing mastani niku nabi, tapi jumhur ulama mastani niku namung wali mboten sampai nabi. Pas meguru niku kan enten 3 kejadian nggih sing menyebabkan Nabi Musa tidak setuju dengan Khidir itu. Yaiku mbolongi kapal padahal iku mek nunut. Mboten tumbas, mboten weke dhewe malah dibolongi. Nomor kali mateni bocah cilik, nomor 3 ngedekno bangunan sing wong kampung iku medhit kabeh. Nah, sing peristiwa kedua niki sing disebut teng Quran. Pas wayahe napa niku Khidir niki kok mateni lare alit nggih. Dereng balik lare tasi alit. Dolinan diceluk dipateni, dipluntir gulune. Lah Nabi Musa akhirnya protes niki. Qala aqtal tanafsang zakiyatan bi ghairi nafs. Lapo sampean kok mateni nafsu, mateni awak, mateni arek cilik sing zakiyah, sing jek suci bi ghairi nafsin, gak duwe nafsu apa-apa, gak duwe dosa apa-apa. Bocah cilik gak duwe salah, gak duwe dosa kok dipateni. Dadi lare alit niku senajan to nglampahi kesalahan niku atas dasare nafsune nafsu zakiyah. Makanya kali Allah langsung disepur ora ono urusan syariat mboten enten. Urusan taklif mboten enten. Nah nek kita kan niki benten. Nah niki sing paling awal. Nah niki benten saking 7 sing dijelasno niku.
Sing pitu sing saking kita-kita sing sampun balik niku sing paling elek, sing paling ngisor namine nafsu amarah, nafsu amarah. Nafsu amarah niku isine dosa tok, isine sifat-sifat tercela tok. Akhlak-akhlak mazmumah niku terlebete niku. Ya sombong, ya medhit, ya iri dengki, ya napa niku musuhan, macam-macam niku enten nafsu amarah. Nah niki digambarno kali Allah ten ngene percakapane ten surat Yusuf niku. Pas wayahe persidangan nggih. Nabi Yusuf nggih. Nabi Yusuf niku kan mantun saged mbedhek mimpine raja. Bareng wonten kali raja ditimbali. Ternyata Nabi Yusuf nyuwun sidang banding. Nah, nyuwun sidang banding, nyuwun disidang ulang. Akhirnya terus ditekakno napa niku saksi-saksi gini ku wong wedok sing kepotong tangane mergo ningali Nabi Yusuf terpesona niku kali Zalikha bojone menteri niku ditekakaken. Terus kemudian ditangleti lan kok sampean kok memfitnah sampai dadi Nabi Yusuf kok mlebu penjara ngoten niku. Niki jawabane. Wa ma ubarri'u nafsi. Innan nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Nafsu sing diamarah niki dereng rahima rabbi. Dereng oleh kawelasane Allah, dereng oleh hidayahe Allah. Sehingga iso melek to. Delok wong hasud, iri, dengki, ghadab muring-muring, benci niki isine nafsu amarah. Suudzon termasuk isine mangkiten nafsu amarah. Lah mangke nek nafsu amarah niki empun pikantuk secercah cahaya hidayah oleh setetes cahaya hidayah wis mundhak teng ngene lawamah. Lawamah niki piyambake wis nyadarine aku salah. Aku dosa, tapi jin kulino nglakoni dosa dereng saged menghindari, tapi wis erne iki dosa sehingga dhek niku nyacat awake dhewe. Lawamah niku mencaci maki. Ngilokno awake dhewe. Aku iki diake dosa ning pancen maksiat tok. Tapi kok melek gak gelem ya. Karena piyambake wis kadung kulino. Tapi wis lumayan pun menyadari niku pun cara ngono wong salah ngerti salahe kan pun lumayan. Nah niki kok tandane nek umpama diterusno malih mangke saged dadi taubat. Tapi ngawitine mangke saking lawamah niki. Nek ten lawamah niki dijelasne Allah sampai digawe sumpah kali Allah. Ten ngene surat Al-Qiyamah. Ten ngene surat Al-Qiyamah niki juz pinten iki? Dereng kula tandai kok. Ada surat Al-Qiyamah. Juz pinten iki Al-Qiyamah. Oh niki. Juz sama likur itu sama. Kalau diambil ini ngaji cek ngerti bahwa ngaji ini bukan ngaji sesat, macam ngaji ini dasar Quran ini dasar hadis ini. Nah ini surat Al-Qiyamah. La uqsimu biyaumil qiyamah. Allah sampai sumpah nganggo dina kiamat. Perkara sing digawe sumpah karo Allah mesti perkara sing istimewa, pasti perkara sing spektakuler, mesti perkara sing luar biasa. Ora ana Allah nggawe sumpah nggih perkara sing biasa-biasa mboten. Dan nanti ten ini tengene ulumul Quran tengene kosam Allah sumpah. Niku nek jenengan teliti ku kabeh perkara sing luar biasa. Dari segi keilmuan, dari segi muatan ilmunya, dari segi kejadiannya, peristiwanya niku luar biasa. Dan ayat loro Allah dawuh wala uqsimu bin nafsil lawwamah. Aku Allah ya bersumpah nganggo nafsul lawwamah. Onoke nafsul lawwamah. Berarti nafsul lawwamah itu benar-benar ada. Sampai digawe sumpah karo Allah sing hubungane karo dina kiamat. Nyelatu awak niku nek diten donya. Jadi nyelatu awak jeneng donya niku insyaallah
tondo kabeh oleh hidayah, kabeh oleh taubat. Aku iki elek, aku iki akeh maksiate, aku iki akeh dosane. Nah, iki karek titik tok iki. Dengan sedikit bimbingan, dengan petunjuk Allah, hidayah, taufik, inayah, mangke saged diarahno teng ngene siratal mustaqim. Lek nang donya. Lah tapi mangke nek nyelatune teng akhirat wis ora ono gunane. Teng dina kiamat nyelatu aku kakek dosa wis percuma wis ora iso balik nang donya. Aku nyadari aku salah, aku dosa wis alamat neraka tenan. Tapi jenengan ampun nggih. Ampun cilik ati. Yo tetep kita dosa dadi wong apik, tapi ampun cilik ati. Jenengan pirsani teng kene Ihya Ulumuddin mboten salah utawa se Kianat Talibin. Niku enten cerita. Tiyang niku dicemplungno Allah, ditetapno Allah sebagai ahlun nar, sebagai penghuni neraka. Suwine atusan tahun, ewonan tahun. Nyolot itu balik ajur maneh. Tapi ya tapi ini piyambake niku ten neraka niku jek nglakoni wiritan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan ya Hanan, padahal disiksa karo malaikat. Kita ngertos ganteng nggih. Nek ngibadah niku tenan dina akhir wis gak payu, tak ngoten nggih. Kita salat kan donya. Kita istighosahan yasinan nak ten donya. Benjing ten akhirat wis ora payu, Pak. Gak ono salat wis ora ono. Mboten itu salat itu. Karena syariat itu ten donya tok. Ten akhirat wis karek nampa uwohe tok. Nek mboten surga nggih neraka. Kalau niku lha piyambake sakjane ngerti, sakjane iki aku wis gak dihitung. Tapi aku pengen muji Allah terus-terusan. Karena Allah itu gak cuma apik nang dunya, gak cuma apik mungguhe ten masa-masa duniawi, tapi ten akhirat Allah juga tetap jadi pangeranku. Jadi muni niku mboten masalah hukum syariat mboten, tapi karena piyambake ngertos nek Allah niku maha suci, setiap waktu boleh atau bahkan diperintahkan untuk ditasbihkan namanya. Akhir pun ewonan tahun terus ditimbali Allah. Nyonya tuh ditimbali Allah. Golek ono kan. Ono arek mbok jenenge sapa iki Fulan mungkin Fulan. Entasen teko neraka, celul. Terus ditakoni karo Allah. Piye kabare? Neraka penak. Penak zamanku to. Terus ya Allah remek atus kabeh wis gak enak pokoke. Syarrul makani wis pokoke saelek-elek panggonan yo neraka. Wis ngono nggih. Ya wis nang balik maneh. Mari takoki ngono tok kon balik. Leala. Oh balik ku kali menunduk lesu. Lho, lapo tak kon balik kok nunduk lesu, tapi melayu, Pak. Nunduk. Lha lapo kok nunduk? Nggih, kula salah sangka ya Allah. Lho maksude piye? Kula kinten jenengan nimbali kula kabeh ditas teko neraka dilebokno swarga. Dilalah ditakoni tok kon balik nang neraka malih. Kula pun kadung husnudzon kali jenengan. Oh husnudzon ya wis mergo awakmu husnudzon tak lebokno swarga. Niki mboten saged ditiru. Tapi enten cerita ngoten niku ten ngene napa Ihya napa yang Talibin. Nggih, sing jelas mangke kita niku nek nyacat awake kita, ngoreksi awake kita mumpung jinten dunya dan dikoreksi. Salahe apa, dosae apa, lupute apa. Dan jalur sepuro baik ten Allah luwih-luwih nggih ten menung. Nek ten Allah Maha Ghafur, Ghafar, penak. Tapi nek ten menungso niki ngangel, makane nggih kudu jalur sepuro dua sisi. Mangke nek nafsu lawamah tiyang sing gadah nafsu lawamah niki malih dilatih malih. Dilatih niku ya napa? Nah ngenten. Dilatih niku Pak Bu, untuk melatih nafsu niku mboten saged piyambakan. Kula sadar, mboten saged piyambakan. Memang butuhno hidayah Allah nggih leres. Butuhno taufik inayah Allah nggih leres. Tapi Allah dadekno hidayah taufik inayah niku ana dalane. Ana dalane. Kaya kita maos Fatihah niku. Ihdinas siratal ora titik niku, jono lanjutane napa lanjutane? Siratal ladzina an'amta alaihim. Kok goleki wong sing an'amta alaihim gitu.
Kita niku ndonga tok, ya Allah pokoke jenengan paringi kula hidayah, wis paring kula meneng tok, gak gelem ngaji, gak gelem meguru, gak gelem neliti awake dhewe. Kudu enek sing an'am ta'alaihi. Yen niku sinten? Para guru, Pak. Para guru sing didik mursyid, sing didik napa nafsu niki namine sebutane nggih teng dunia tasawuf namine mursyid. Mboten ustaz kaya kula mboten. Kula niku namung jelasno. Kula dhewe mboten saged ngerti. Kok ngerti jenengan? Aku ngerti awakku dhewe ora ro. Kok ngerti jenengan? Kita niku mbutuhaken mursyid. Lah sinten mursyid niku? Masyaallah. Mursyid niku mangke guru. Niku mboten sing pinter S3 mboten. Mboten. Cirine mboten niku, mboten ijazah, mboten titel donya mboten. Niku mangke enten cirine teng kene napa niku Ihya Ulumuddin niku. Nek mboten salah enten 9 napa 12 syarat niku. Tiyang saged kriteriae dadi mursyid. Iso didik wong ngresiki hawa nafsune pinuju teng kene Allah. Niku enten. Mangke insyaallah mriki biasane ten sowan ten Solo nggih. Ten Solo ten pundi niku, Pak? Nggih. Niku mangke ditandhetaken. Niku napa hubungane kali tarekat napa? Lah tarekat niku salah satu cara. Bukan satu-satunya nggih. Niku salah satu cara ben kita oleh guru. Mergi ten tarekat niku enten guru, enten sambungane. Enten guru niki. Mangke kita dididik. Ya apa awake iku karena ngenten. Jangan pirsani ten hadis-hadis Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek dawuh ten sahabat sing nyuwun curhat, nyuwun solusi. Niku hadise sami napa benten? Sak ngertesan jenengan. Sami napa benten? Beda, Pak. Beda. Nek umpama Nabi niku dawuhe padha kabeh, gak mungkin kitab hadis akeh sakmono gak mungkin. Kitab hadis sakmono akeh, Pak. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidzi, Sunan Nasai, Ibnu Majah, macam-macam. Guru ditambahi Mustadrak Imam Al-Hakim, macam-macam. Iku mergo dawuh Nabi benten-benten. Lah Nabi niku didik niku wau para sahabat niku solusine benten-benten. Enten sing sowan Kanjeng Nabi kula nyuwun dituturi, dinasehati. Dawuh Nabi ana sing la taghdab falakal jannah. Aja muring-muringan engko lak oleh swarga. Wong liya sowan beda maneh jawabe. Kengken ngakeno zikir istighfar. Kengken ngakeno zikir tahlil. Enek sing kengken ngapiki wong tuwa, macam-macam buwenten. Karena terapine benten-benten. Tiyang niku terapine benten-benten. Niku sing ngertos guru mursyid. Nek enek Rasulullah enak langsung ngertos. Lah kita niki kan kudu enek sambungane. Nah, salah satune sing pikantuk wonten niku teng kene tarekat. Nah, teng Indonesia niki sampun diteliti ada tarekat-tarekat yang napa niku istilahnya ala ahli sunnah wal jamaah sing pancen lurus, ana sing tarekat sing melenceng adu. Mpun muktabar istilahnya, enten tarekat sing muktabar, enten sing ghairu muktabar. Enek sing oleh dileboni, dipelajari, enek sing gak oleh. Punten dene sampun enten, alhamdulillah niku pun enten surate, bahkan teng Kementerian Agama niku enten datae. Nah, niku kantun kita jenengan cocoke teng pundi? Napa teng ngene Qadiriyah, teng Naksabandiyah, teng ngene Syadiliyah, macam-macam. Mboten sesat niku. Kuwabe nek dalil Quran, dalil hadis. Oh, niku nggih mangke nek pun pikantuk bimbingan saking mursyid, guru niku wau. Terus pikantuk barengan karo hidayah ya Allah, kita nggih latihan. Pokoke telu niki berperan kabeh. Guru yo berperan, kita dhewe yo pengen dadi wong apik. Allah yo paring hidayah. 3 komponen iki makin mlaku bareng. Makin nek saking lawamah niki pikantuk, mangke saged munggah tengene mulhimah. Nafsune dadi mulhimah. Mulhimah niki pun pikantuk ilham saking Allah, pun pikantuk hidayah saking Allah. Mumpun rada napa niku rada sadar. Wis gak nakal koyo lawamah. Wis iso syukur, wis iso sabar, tapi yo sok-sok jen muring-muring. Tapi wis lumayan timbang sing lawamah. Mangke lek niki dididik malih, mangke sampai pinuju ngene dhuwure maneh mutmainnah. Dadi anteng. Lah niki stabil punan.
Kita saged syukur stabil. Oleh nikmat ya iso syukur, oleh musibah ya iso sabar. Oleh apa ae iso qanaah, oleh pira ae iso qanaah. Iki stabil, mutmainah niku stabil. Insyaallah kita sing wong awam niki oleh mutmainah tok wis paling apik bisa. Paling apik bisa. Makanya tenggene surat Al-Fajr itu kan mangke ditimbali sing nafsu apa niku mutmainnah niku ya ayyatuhan nafsul mutmainnah dikengken pundi irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah kongkon balik nang Allah enak niki insyaallah kangge kita sing awam-awam pun aman insyaallah pun anteng pun ayem gak muring-muringan sabar syukur loman terus napa niku mboten senengane husnudzon pokoke apik-apik iki. Tapi nek niki diterusno malih, latihane diterusno malih, dibimbing mursyid malih, dikantuk hidayah malih tambahan saking Allah, saged munggah dadi radhiyah, masyaallah. Radhiyah niki nek radhiyah niki mangke tingkatane kaya para ulama-ulama niku, Pak. Wis los ten Allah wis. Wis los ten Allah. Manahe napa-napa niku los ten. Piyambake pun ten ridho bima qasama Allah. Sampun ridho kali napa mawon sing dibagi Allah ten kita. Mboten namung masalah rezeki. Apa ae obahe aku iki wis ditakdirno Allah. Ku saged sampe ngono, Pak. Lan niki mboten merubah usaha atau kerja nggih. Pindhane iki disclaimer tidak merubah kerja. Wong apale dadi radhiyah kerjane gak usah full, mboten. Secara fisik sami, aktivitas kita sami. Nek sing sawah monggo tetep sawah. Sing ngarep ya tetep teng ngarep, sing teng kantor tetep teng kantor, pabrik. Niki nafsune, telu bete niki. Mboten saged ketingal. Sing ngerti kita piyambak sing ngrasakno niku kali Allah tentunya kali mursyid guru niku. Ya apa iku tingkatan. Mangke nek radhiyah niku dididik malih biasane gandengane gak suwe karo mardhiyah. Lah lek wis tutuk mardhiyah niki masyaallah wis tingkatane kaya para sahabat radhiyallahu anhum. Makane sahabat niku kan jurukane wis radhiyallahu anhu mergi pun pikantuk radhiyatan mardhiyah. Jazaa'uhum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan. Radhiyallahu anhum wa radu an. Wis gandengan iki, Pak. Piyambake yo ridho ten Allah, Allah yo ridho ten piyambake. Radhiyallahu anhu. Radhiya niku artine napa sih? Ridho. Lah kok ngangge anhu. Huruf jere kok ngangge an. An itu biasanya menghindari. Maksudnya niku kali Allah para sahabat niku dinas gak mlebu neraka. Wis sudah dinas Allah wis dijauhkan, dihindarkan dari neraka. Berarti alamati para sahabat tendi? Pasti swarga. Malah Kanjeng Nabi wani jamin, ashabi kan nujum. Sekuwabe sahabatku iku kabeh kaya lintang. Man iktadaitum ihtadaitum. Sapa wae sampean manut, aku pengen niru Abu Bakar, aku pengen niru Umar, pengen niru Utsman, pengen niru Jabir, pasti oleh hidayah. Niku hebate radhiyallahu anhum wa radwan. Tingkatan paling dhuwur sahabat. Kayane mbuh kita saged mboten niki sampai sahabat niku. Lah sing paling dhuwur paling puncak niku kamilah. Nafsu sing wis sempurna. Niki mboten saged dicapai kecuali para nabi, para rasul. Mboten saged niki, Pak. Sahabat mawon sampai radhiyallahu anhum. Tapi nek wis kamilah niki makome para nabi, para rasul. Niki dawuhaken Nabi, kamala minar rijali katsirun. Tapi walam yakmal minan nisa'i illa nataini. Ini ku Maryam ibnatu Imran kare Asia imro'atu Fir'aun. Wong lanang sing sempurna maksudnya para nabi iku kathah. Mergo para nabi sampun mencapai derajat kamilah, wis sempurna. Wis dijamin kalau Allah ana dosa wis disepuro karo Allah. Jenengan pirane teng surat Al-Fatihah. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira lakallahu huma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Saking sempurna niku.
Saking sempurnane iku dosa sing biyen-biyen disepuro, dosa sing akan datang wis disepuro saking sempurnane iki. Berarti dipastikan masa depan tidak akan ada dosa. Berarti nafsu kamilah niku derajate para nabi, para rasul. Tiyang estri sing saged kados ngoten niku namung kalih lek munggo hadis Bukhari niki. Nggih niku Sayyidah Maryam binti Imran kali Asia Imratu Fir'aun. Wong loro tok. Nek wong lanang nabi kan akeh. Niki pancen dinas nabi. Ten riwayat pintune enten sekawan. Ditambahi kali Khadijah, ditambahi kali Fatimah. Ten riwayat pintune. Tapi sing napa niku ten riwayat Sahih Bukhari niku kali. Niku nggih napa niku nafsu. Nah, kita niku tugase mboten usah meratekno tingkatan niki mboten usah. Sing penting kita sinau, kita ngopeni ya apa awake dhewe ben dadi wong apik. Mergo perintah Allah kok dadi wong apik. Sifat-sifat sing elek dibuang-buang. Senajan to mboten saged total mbuak 100%, dilongi, dikurangi. Sing biasane suudzone dimpet, eling dikurangi ngoten. Maka ditelati terus dan ngelatih mboten sedina rong dina, iso seumur hidup. Mangke itu mriki mangke diaturaken. Niki tasih engko dimail niki derek kula mlebet ngene minakus saniyah niki mangke diaturaken. Kemaksiatan sing paling elek niku kemaksiatan sing nafsu niki. Sing muncul saking nafsu. Sing kadang-kadang ngapunten, kita mboten nyadari nek niku maksiat. Karena niki muncul saking awak dhewe, terus awak dhewe membuat pembenaran. Aku ngene ya ora apa-apa. Kancane akeh. Ngono. Dadi nek nglakoni elek iku, aku ngrasani kan gak aku dhewe. Wong akeh kancane, berarti lek mlebu neraka kan bareng-bareng lho. Korupsi ya ngono. Aku kan korupsi gak dhewe, kancaku kan akeh. Wong aku ya dikongkon bareng-bareng. Yo ayo mlebu bareng. Dadi kelakuan utawa kemaksiatan sing dilakoni iku mboten malah disadari nek iku salah, malah digawe pembenaran. Nah niku aswaul maasi, elek-eleke maksiat. Mergo angel ditambahi, menungso gak rumangsa nek niku maksiat. Dan salah satu hidayah bentuk hidayah Allah niku diparingi pirsa. Kita niku diparingi kesadaran nek ngelakoni elek kita sadar nek iku elek. Niku pertama niku. Nek saged nyadari aku iki nglakoni elek, iki aku yakin nek elek, iki aku yakin nek maksiat, iki aku yakin nek dosa. Niku pun lumayan. Empun insyaallah dalane taubat. Nah, mangke kanten terusno nek iki elek, mosok aku pengin dadi elek terus. Mosok aku pengin duwe anak, duwe keturunan sing elek. Mosok anakku bangga nek aku dadi wong elek. Mosok bojoku bangga nek aku dadi wong elek. Nah, ngangge napa niku dorongan-dorongan seperti niki, faktor-faktor seperti niki insyaallah dadosaken tiyang niku purun taubat. Mungkin awalnya mboten ikhlas, mungkin. Mungkin ana keterpaksaan, enek napa niku meksa, enek abote, tapi dilatih tinggal didik. Makane napa niku Gus Burhan niku matur. Kadang nggih ngapunten, ustaz kiai niku nek salat kali jamaah, kali santri, kali para jamaah itu kan wiritane kalem, wiritane ya normal lah. Coba delok nek wis sembahyang dhewean. Dulu Fatihah tok langsung mari ngono ae. Terus ditakoki lha apa nek wiritan karo jamaah karo santri kok suwi, nek salat dhewean kok cepet. Nah, itu kan berarti enek mboten ikhlas sehingga isin rek karo jamaah mosok cepet-cepet yo sing kalem-kalem. Nek salat dhewe kan sakarepku. Nah, tapi ngono ku nek dilatih-latih terus makin lali. Nah lali niku mangke dadi sebab ikhlas. Nah niku mangke latihane sang niku mboten butuh napa niku mboten cukup 1 atau 2 hari, bisa bertahun-tahun nggih. Sing penting kita ikhtiar, usaha tetep dadi wong apik. Ngoten nggih. Kita manfaati subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun ada apa?